Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para pinisepuh dalah para kesepuhan sedaya linangkung dateng Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Mustafa Bisri saking Rembang. Pangarsanipun Bapak Kyai Haji Imdadur Rahman, Bapak Kyai Haji Harir Muharir, Bapak Kyai Haji Solihuddin, Bapak Kyai Haji Lutfil Hakim, Bapak Kyai Haji Lubul Umam, Bapak Kyai Haji Numa Urido, Bapak Kyai Haji Soiman, Bapak Kyai Haji Soim, Bapak Kyai Haji Hasbullah Maulana, Bapak Kyai Haji Nasrullah. Ugi dateng Ketua NU Cabang Cilacap, Pak Sinten, Pak Sahlan. Nuwun sewu nembe rawuh pundi wau lenggah teng pundi. Para lenggah kakung dalah putri ingkang kita mulyakaken. Dalu menika sepisan kula matur nuwun dhateng keluarga besar Pondok Pesantren Al-Ihya Ulumaddin Kesugihan Cilacap ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka haul simbah Kyai Haji Badawi Hanafi kaping 6 sekaligus ultah pesantren inggih ingkang kaping 100. Mboten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng keluarga besar Pondok Pesantren Al-Ihya Ulumaddin Kesugihan Cilacap. Matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng keluarga besar Pondok Pesantren Al-Ihya Ulumaddin Kesugihan Cilacap ingkang kleres sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh ingkang sepisan haul menawi dipun serat Arab ha wawu lam, dipun waos haul. Menawi dipun serat Indonesia ingkang nyerat bingung ingkang maos nggih saged bingung. Lah kok ngaten, huruf-huruf Indonesia tidak sepenuhnya bisa mewakili huruf Arab. Cobi pun pirsani
Arab wonten ha kha ha. Indonesia mung wonten ha, nggih mboten. Arab wonten sa sin sin sot. Indonesia mung wonten s. Mila mboten sekedhi seratan Arab, sinareng pun serat Indonesia ingkang nyerat bingung ingkang maos nggih saged bingung. Contonipun haul. Kalau wau kula ningali dipun serat HAUL, ngoten nggih mboten niku. Ingkang mboten nate ngaos Arab lak nggenipun maos haul, nggih mboten. Kang mongko haul kalih haul niku maknane benten. Menawi haul menika maknanipun taun, menawi haul niku maknane keributan. Peringatan haul adalah peringatan keributan. Untung saja ada syafaat Nabi yang datang ketika ada keributan. Begitu ada keributan, ada carut marut, syafaat Nabi datang. Maka ada sholawat, huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin. Kadang-kadang dipun serat CHAUL. Sing ora tau ngaji le maca lak caul. Mila wonten tiyang nyebat nami kula Rama Ki Haji Calwani. Kula nggih mboten apa-apa asal gelem ngundang ngono wae. Ah timbang nyebut bener ning ra tau ngaturi nggih mboten niku lho. Mboten. Mudeng mboten. Malah wonten nyebut kula Pak Kiai Kulwani, kula nggih ra apa-apa. Mudeng mboten niku. Wonten kamus bahasa Arab haul ingkang pun serat ha wawu lam maknanipun wonten werni 3. Sepisan haul niku cara Arab, cara Jawane kekuatan utawi power. Contonipun la haula wala quwata illa billah. La haula ora ana daya kekuatan bisa semingkir saka maksiat iku maujud, wala quwata lan ora ana kekuatan ngibadah iku maujud illa billahi angin kelawan pitulungane Gusti Allah. Haul maknipun daya kekuatan, power. Mila sinten kemawon ingkang ngathah-ngathahaken masalah haula wala quwata illa billah menika gadah kekuatan enteng ibadah, enteng ninggal maksiat. Mulien ana wong enteng maksiat abot ngibadah, mbok menawa ora tau maca la haula wala quwata illa billah. Malah Kanjeng Nabi ngendika, sing sapa wonge ana ing pelungan gelem maca la haula wala quwata illa billah, kang didhisiki bismillah tawakkaltu 'alallah. Nabi ngendika, kowe sing nang pelungan bondo arta pikiran sing kok gawa dijaga dening Allah, sing kok tinggal nang omah keluarga bondo arta sing kok tinggal dijaga dening Gusti Allah. Syaratnya tindakan maos la haula wala quwata illa billah, didhisiki bismillah tawakkaltu 'alallah. Mila kadang-kadang wonten tiyang tindakan niku nang omah hondane digadhekke anake niku. Mergo ora maca niku. Gabahe didol nggih mboten niku. Niku. Mila mugi-mugi sak wanci-wanci jenengan tindakan mboten supe maos bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Kula nate mireng ibu-ibu muslimat NU maos donga niki mawi lagu. Kula saged nirakaken bismillah tawakkaltu 'ala Allah. Monggo la haula wala quwata illa billah. Sareng bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata
illa billah. Sareng monggo. Bismillah tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwata illa billah. Ingkang angka kalih wonten kamus basa Arab, haul niku maknane kiwa tengen. Haul ki cara Arab, cara Jawane kiwa tengen. Contonipun al-hadiruna fi hadhil haflah yajlisuna haulal mimbar. Cara Jawinipun tiang-tiang ingkang hadir wonten ing pahargyan menika lenggah sak kiwa tengen podium. Nuwun sewu jenengan sedaya sama lenggah sak kiwa tengen podium leres. Kula wonten podium lajeng dipun gantos kursi nggih mboten niku. Mula kula pengalaman nate dipun undang ngaji wonten Kradenan Sumpiyuh Banyumas. Jalan arah Bugangin, pom bensin ngalor niku. Wancinipun kula badhe wonten podium sederek protokol manggaaken tegas mawi basa Jawi. Le manggaaken ngaten acara terakhir pengajian inti dumateng Romo Kyai Haji Ahmad Halwani wekdal saha podium kula sukaaken. Terus kula nate ngaos dipun sukani podium wonten Kradenan Sumpiyuh mriku. Badhe kula bata wangsul mboten kiyat kula tilar mriku. Protokol niku teng dusun cok lucu-lucu nggih mboten niku. Kula nate mireng protokol teng dusun ngendika mekatenlah basa Jawi mekatenlah niku mboten wonten. Akhiranlah dalam bahasa Jawa tidak ada. Karepe rak nyontoh demikianlah ngono. Nek Jawa rasa keilah teko mekaten ngono wae rasa keilah ngoten niku. Wonten malih protokol nganggo bahasa Arab. Le ngendika ngeten kula minangka muqassimul auqat. Bahasa Arabe protokol itu bukan muqassimul auqat. Memang muqassimul auqat itu artinya pembagi wekdal waktu. Tapi waktu ki cara balaghah kuwi ilmu sing waktu ki barang sing abstrak, enggak nampak mata, enggak bisa dibagi. Mula bahasa Arabe protokol bukan muqassimul auqat ning murattibul barnamij ngoten. Mula ngaji ya sing tenan, kuliah ya sing tenan aja sak karepe dhewe lho. Mudeng mboten ya? Keplok kok ora niat. Tak mudeng mboten. Ngaji ya sing tenan, kuliah ya sing tenan. Ngoten niku. Bahasa Arabe protokol bukan muqassimul auqat ning murattibul barnamij ngoten niku. Tiang Jawi tepat kula minangka pranata hadicara ngoten mboten pembagi wekdal mboten. Wektu ki ora iso dibagi karena itu abstrak enggak nampak mata. Yang bisa dibagi yang nampak mata. Contone wa aqsamu salah satun ismun wa fi'lun wa harfun ja'ali maknan ngoten. Ngoten niku. Ingkang angka 3 wonten kamus bahasa Arab. Haul niku cara Arab, cara Jawane taun. Haul ki bahasa Arab, cara Jawane napa? Taun. Contonipun hadis. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuru qatla Uhudin inda kulli haulin. Wa kadza Abu Bakrin wa Umar intaha dzuhal Islam an Abi Qatadah. Hadis menika cara Jawinipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziarah ana ing korban perang Uhud saben-saben taun. Semono uga Abu Bakar lan Umar. Kebiasaan ingkang sugeng
kemutan dateng ingkang sedo lajeng do tilik kuburane paling boten setahun sepisan niku kebiasaanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi gadah kebiasaan tilik kuburan paling boten setahun sepisan. Tilik iki cara Jawa cara Arabe ziarah. Ziarah ki cara Arab cara Jawane tilik, ngoten niku. Tilik niku saya sangat tilik bayi kena nggih mboten. Tilik manten kena kondangan, ra tilik ya ora apa-apa. Nek ra tilik ora akrab. Mula yen ana wong mengharamkan ziarah berarti mengharamkan tilik, mengajak tidak akrab jangan diikuti. Mudeng mboten Mbak niku. Kanjeng Nabi ziarah rutin saben tahun. Termasuk datang bapa pamanipun Kanjeng Nabi ingkang asmanipun Sayyidina Hamzah. Apa yang diperbuat Nabi ketika berziarah? Etika tata krama ziarah niku sepisan uluk salam rumiyin. Rampung uluk salam nembe tahlilan. Mangke rampung donga tahlil nek tengen saryane tiyang soleh tawasul ngoten niku metode ziarah ngoten niku amul langsung tahlilan kene ora ngaji ra ngerti uluk salam dhisik kok dadak uluk salam sing sedo sing semare niku diziarahi sepisan preso ping kalih mireng swantenipun para peziarah. Jenengan tengen sarnipun Simbah Kyai Haji Badawi, Mbah Badawi preso kae putuku dorene preso ngoten niku. Kejaba preso mireng swantenipun para peziarah. Mula Kanjeng Nabi menawi ziarah niku uluk salam riyin. Contoh salame Kanjeng Nabi, Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat antum lana salafun wa nahnu lakum tubbaun wa inna insyaallah bikum lahikun. Apal? Kula apal. Niku mudeng mboten niku. Kapan jenengan teng sarian uluk salam sing semare jawab jenengan teng saranipun Mbah Badawi uluk salam, Mbah Badawi jawab waalaikumsalam. Suarane jawabane ahli kubur, sedaya makhluk teng sekitar kuburan mireng sedaya kejaba jin karo menungso digawe ora mireng sing gawe Gusti Allah. Ngoten. Kene ora ngaji ra ngerti. Mila menawi jenengan ziarah kubur lajeng uluk salam. Kok jejere jenengan wonten mendo ayam sapi entok, mendo ayam sapi entok mireng sedaya. Jenengan nggih saged mireng asal kersa dados entok. Nggo nasibe rica-rica. Mudeng mboten Mbah niku. Mangke rampung tahlilan lajeng tawasul. Kula rumiyin mireng ngendikanipun Mbah Makhrus Lirboyo. Kanca-kanca alumni Lirboyo Purworejo do sowan wonten Lirboyo. Sowan Mbah Yai Makhrus. Mbah Makhrus dangu, kowe nek ziarah kubur nang wong-wong soleh, nang kiai-kiai bar tahlilan do tawasul apa ora? Kula sak kanca mendel mawon mboten wantun jawab. Mbah Makhrus ngendika, "Aja ra tawasul, eman-eman." Mbah Makhrus ngendika, "Aku mbiyen mondok nang Watu Congol Muntilan nangon Mbah Dalhar. Aku ziarah nang Gunung Pring, medun arep mulih nang kamar dipanggil Mbah Dalhar. Mau tawasul ora, Makhrus?" Aku meneng wae. Mbah Dalhar ngendika, "Aja ora tawasul." Niki kula pikantuk ijazah donga tawasul saking Mbah Makhrus Lirboyo. Mbah Makhrus saking Mbah Dalhar Watu Congol.
monggo dipun tiuraken, sing ngasta HP monggo dipun rekam. Sak wanci-wanci dengan ziarah teng makam kiai-kiai lan tiang-tiang soleh, amun supe tawasul. Upami teng makamipun Mbah Badawi, tawasule ngeten, monggo dipun tiuraken nggih. Bismillahirrahmanirrahim, monggo. Ya sahiba hadhil makbaroh Simbah Kiai Haji Badawi Hanafi, ini atawassalu bika ilallahi ta'ala fi qodoi hajati. Lajeng nyebut hajati jenengan sak kersa jenengan. Apa kajate? Kajat kula ya Allah, kula badhe sadi sabin dereng pajeng-pajeng ngono. Ana meneh, ya Allah hajat kula duwe anak wedok wis semangsane nikah kok urung ana sing nakokke ngono. Monggo sak kersa jenengan. Tawasul niku penting. Mudeng mboten niku. Niku menawi teng makame tiyang saleh mboten tawasul eman-eman. Niku kula ijazah donga tawasul saking Mbah Makhrus Lirboyo, Mbah Makhrus sing Simbah Kiai Haji Dalhar bin Abdurrahman Wadocongol Muntilan Magelang. Mugi-mugi sak wanci-wanci jenengan ziarah Wali Songo mboten supe do tawasul. Nggih mboten niku. Tetes tiang Semare niku preso tiang sugeng niku. Pramila Kanjeng Nabi ngendika tu'radu a'malukum fid dunya ila asyairikum wa akribaikum minal amwati fa in ra'ahum hasanan istabsyaru fa in ra'ahum ghairu hasanin qalu Allahumma la tumithum hatta tahtiyahum al-hadis fi syarhis sudur. Kanjeng Nabi ngendika ngamale lakune sira kabeh wong urip diketokno nang sedulur lan mbah-mbahmu kang wis padha seda. Nabi ngendika kapan sing seda weruh ngamale sing urip kok apik bungah-bungah nang alam kubur. Niki sing Semare Mbah Badawi, Mbah Yai Mustaleh, Mbah Kiai Hasbullah niku bungah sedaya dalu niki. Pak Yai Mustaleh lak preso, wah kayak halwani rene ngoten niku. Ngoten preso. Nabi ngendika kapan sing seda weruh ngamali sing urip kok apik bungah-bungah nang alam kubur. Ning kapan sing seda weruh ngamale sing urip kok ora apik, susah nang alam kubur. Nabi ngendika di tengah-tengah kesusahan karo nangis matur nyang Allah, ya Allah, anak putu kula sing tasih gesang teng alam donya sing ngamale dereng sae, ampun jenengan pundhut rumiyin menawi dereng pikantuk pitedah panjenengan. Terus tiang sedoke seiso mernahke wong urip ndongake. Syarate sedane ngasta ngamal saleh syarat. Niki. Mila ziarah tengen tiang saleh niku penting. Bahkan di tiap-tiap makam para wali ada malaikatnya. Niku. Di tiap makam para wali ada malaikatnya. Niku. Innallaha yuwakkilu malakan fi kulli qabri walihi yakdhi hajatahu ilallah liman tawassala bihi. Tiap-tiap kuburane para wali wonten malaikate. Sing masang malaikat nang kono Allah. Malaikat teng ngriku nampa tugas saka Allah nampung tiang sing ndonga teng ngriku ditampung karo malaikat bar ditampung tunggahno nyang Allah luwih cepet mandine timbang ndonga nang omahe dhewe. Ki nek ora ngaji ora ngerti. Ndonga teng makame para wali 7 menit luwih mandi timbang teng dalem jenengan piyambak 7 dina ayo.
Teng makam para wali ada malaikat penampung. Teng dalam jenengan tidak ada malaikat penampung, ya ada malaikatnya malah dua, tapi bukan penampung, tapi pengintai. Itu rokib atid namanya, pengintai. Mudeng mboten Pak niki. Niki ilmu pesantren. Niki ilmu pesantren. Mula mondok niku penting. Teng tanah Jawa menika Pak, Bu, nuwun sewu, ingkang paling kendel banget nantang londo ki santri pondok. Ya wis toreko, ngoten niku. Sing paling kendel nantang londo ki santri pondok. Niku. Watawis 3 wulan kepengker Profesor Martin saking Belanda wonten kampus Gajah Mada ngendika yang paling ditakuti oleh Belanda itu santri-santri dan yang sudah torekoh, ngoten niku. Ngoten. Niku profesor saka Belanda pidato teng kampus Gajah Mada kepengker. Mila teng tanah Jawa niki mbiyen wonten santri niku kendel banget nantang londo, menghimpun kekuatan perang musuh londo gangsal tahun 1800 langkung dumugi 3 dosa. Niku santri. Asmanipun Antawirya. Sinten? Mondok teng Tegal Sari, Jetis, Ponorogo. Dadi santrine Mbah Ki Haji Hasan Besari lan Ki Haji Nur Sodik ngaji bab fikih teng mriku. Mondok wonten ing santren Bagelen Purworejo. Ngaji tafsir Jalalain dateng Simbah Ki Haji Baidowi santren Bagelen Purworejo. Sing semare teng Godekan Bantul Yogyakarta. Mbah Baidowi Bagelen gadah putra asmanipun Mbah Ki Haji Hasan Mukibat. Salah satu keturunan Mbah Ki Haji Hasan Mukibat kemarin menjadi Menteri Perhubungan Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi, kelahiran Palembang, TIY Bagelen Purworejo. Sejarah niku. Antawirya ngaji ilmu tarekoh tengen Kyai Haji Taftazani Kartosuro. Sinten Kyai Haji Taftazani? Putranipun Mbah Kyai Haji Nuriman Melangi Nogotirto Gamping Yogyakarta. Yang namanya keraton BPH Sandio. Iki sing turunaken Termas barang iki. Antawirya ngaji ilmu kanoragan. Ilmune si pitung banteng Betawi, ilmune pagar Nusa. Niku. Ngilmu sing ngurusi bangsane pring pethuk barang iki lho. Payu stigi lan liya-liyane. Tengen sinten Mbah Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwangsa Salaman Magelang. Antawirya menika Bu sedo dipun sarakaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantelosari. Samunate dumugi Pantelosari, kula sampun. Ikan kerapu di Pantelosari paling enak se-Indonesia. Kata anak-anak musisi, konon Pantelosari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisih. Ketemu di situ untuk memadu janji. Tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisih menangis, meraung-raung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng mboten Pak niku lho. Sejarah paham kabeh. Niku. Antawirya oleh pemerintah namanya dijadikan nama kampus negeri di Kota Semarang, di Tembalang dan Pleburan. Bahkan Antawirya oleh pemerintah namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Antawirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Niku santri. Ngaji Nahwu Shorof, ngaji Balaghah, ngaji tafsir Jalalain. Niku asmane asli Antawirya.
asmane Kiai Abdul Hamid, asma masyhure Diponegoro, dene asmane komplit Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apal? Aja ganti Selarang, aja beda Selarang karo Selarong. Mbok menawi wonten ingkang badhe ngrekam kula wangsuli. Lho Diponegoro niku tiyang soleh. Tiyang soleh disebut asmane temurun rahmate Gusti Allah. Keturunan Diponegoro banyak menjadi ulama besar. Di antaranya Simbah Ki Haji Abdul Malik Kedung Paruk Sukareja Banyumas. Di antaranya Simbah Ki Haji Badrus Sholeh Arif Purwasri Kediri dan masih banyak lagi. Mbok menawi wonten ingkang badhe ngrekam asma Diponegoro komplit kula wangsuli. Wonten mboten? HP dipun siapaken nggih niku. Niku sampun siap? Siap 86 sampun nggih. Kula wangsuli asma Diponegoro komplit. Pak Koramil kudu apal lho. Kula wangsuli nggih. Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Aja digenti Selarang lho. Engko digenti siswi digenti Kali Sabuk barang niku. Mudeng mboten Pak niku. Niki. Selarong niku wonten ing Bantul ngrika. Niku markase Diponegoro. Dadi sing paling kendel nantang londo ki santri pondok ngoten niku. Mila putra-putra jenengan dipun kirim teng pondok menika penting. Kula kemutan dawuhipun Mbah Ki Haji Makhrus Ali Lirboyo Kediri. Mbah Makhrus riyen ngendika, ngaji golek ngilmu nang omah nempel wong tuwa ra temu-temu pikirane. Ngaji golek ngilmu nang omah nempel wong tuwa ra temu-temu pikirane. Mula wong tuwa sing ngerti tenan luweh marem anake nang pondok tinimbang nang omah. Nek perlu pasang spanduk teng pertolon mriku. Ngaji golek ilmu nang omah nempel wong tuwa ra temu pikirane. Kula diundang ngaji wonten ing sak kidul sawit sak kulon Sidarja niku di Kecamatan pundi jenenge? Hah? Kedung Reja. Nggih teng Kedung Reja ana tulisan ngoten niku teng pertelon teng Kedung Reja kula maca ngaji golek ngilmu nempel wong tua ra temu pikirane ngoten niku. Teng Kedung Reja mriku. Nek perlu dipasang nang pertelon ngriki kaya ngono kuwi. Mudeng mboten niku. Niku. Lenangkong ngaji kok nom, ngilmu niku mlebu. Ilmu itu masuknya kepada anak muda. Kanjeng Nabi ngendika niku disebut teng kitab Ihya juz awal babul ilmi. Nabi ngendika wa ma utiyal alimu ilman illa wa huwa syabun. Nabi ngendika tidaklah seseorang itu dikaruniai ilmu oleh Allah secara utuh kecuali selagi masih muda. Ilmu masuknya kepada anak muda. Nek wong tua bangsane kula jenengan niku ngilmu kon mlebu wis angel. Paling mlebune bangsane gontur rukem barang liyane. Mudeng mboten Pak niku. Mumpung sik enom ngaji sing tenan.
Imam Syafi'i wis cilik ngaji. 7 tahun apal Quran. Syekh Abdul Qadir Jailani kawit cilik ngaji 6 tahun apal Quran. Itu Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan masih banyak lagi. Iku. Mila mondok niku penting. Niku. Niki. Simbah Ki Haji Badawi riyen mondok pertama wonten Wonotulus Purworejo. Lajeng mondok wonten ing Bendo tengen Mbah Yai Muhajir. Nggih mboten? Utawi Mbah Khozin. Ngoten. Simbah Kiai Badawi Hanafi menika bin Mbah Kiai Fadil. Mbah Fadil niku mbrengkelan Purworejo. Niku tesih wayah tokoh Purworejo tempo dulu nggih menika Eyang Gagak Handoko. Sejarah niku. Termasuk keturunan Gagak Handoko mantan menteri Pak Hanif Dakhiri niku. Niku wayah Gagak Handoko. Niki sejarah. Niku. Mila estu panjenengan putra-putra tamat SD, tamat MI, kirimkan ke pesantren. Leres. Niku. Teng pondok NU ngeten iki di samping diwulang ngaji ada tazkiyah. Cok ono mujahadah, nambahi wiridan. Ilmu kalau pakai tazkiyah masuk ke hati. Ilmu kok nggak pakai tazkiyah, nggak masuk ke hati, cuma singgah di otak saja. Yo pinter neng mau nggo teki kancane niku lho. Mula tazkiyah ki penting, kerep deres Quran. Kadang-kadang maca selawat, leres itu tazkiyah. Di Nangkung niki meh wulan Rejab, nggih mboten niki? Rejab niki wonten tazkiyah. Tidak ada 3 bulan yang doanya itu digandeng oleh Nabi kecuali Rejab, nggih, Sya'ban, Ramadan. Pun apal kabeh lagune jenengan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna. Rejab nandur ganjaran. Poso ruwah nyirami ganjaran, poso panen ganjaran, sok bodo panen panganan. Niku tambahan kula teng hadis mboten wonten. Mudeng mboten niku. Pingin panen, Rejab nandur. Mila menjang malam setunggal Rejab, malam Rebu Pon, nuwun sewu, ampun saregasi, nggih. Maos naminipun Baqiyatus Sholihah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Pun waos sing kathah niku. Amun saregasi nggih. Malam setunggal Ramadan, malam setunggal menapa Rejab niku penting sangat niku. Damel ndonga niku. Syukur enjang kersa siam. Kanjeng Nabi ngendika poso tanggal 1 Rejab kuwi ganjarane kaya poso 3 tahun. Tanggal 2 kaya poso 2 tahun. Tanggal 3 kaya poso 1 tahun. Poso sedina ing sasi Rejab sakliyane tanggal 1, 2, 3 ganjarane kaya poso sewulan. Ki nek ora ngaji ra ngerti. Lho nggih mboten niku sewu.
Niku. Tampakkan kegembiraan menjelang bulan napa Rajab. Niku. Mila ngen kula wonten kiai sepuh niki ngajak murid-muride menjelang Rejab ngetokno le seneng digaweke singiran Simbah Ki Haji Mahmud Pacalan Mudalrejo Luwano Purworejo gawe singiran Rejab kula kemutan niku Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail asmane monggo Isra Mi'raj kan ora apal sing ngasto HP monggo dipun rekam niki damel pujian menampakkan kegembiraan datangnya bulan Rajab. Nggo sareng Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah wengi didherekake malaikat loro Jibril Mikail asmane shollatullah salamullah ala toha rasulillah shollatullah salamullah ala yasin habibillah durung hijrah Kanjeng Nabi katimbalan saking Mekah saking Mekah wayah wengi ing sepinan shollatullah salamullah ala toha rasulillah shollatullah salamullah ala yasin habibillah ba'do Isra Nabi munggah nang ayunan hingga preksa Nabi maring pangeran shollatullah salamullah ala toha rasulillah shollatullah salamullah ala yasin habibillah tantinoyo pelanggaran paring fardu atas nabi limo bakdo seket fardu shollatullah salamullah ala toha rasulillah shollatullah salamullah ala yasin habibillah as-sholawat bitufi la yadurru selawat ditabui ora mbahayani ra ndadekno dosa tapi nek Quran ditabui haram as-sholawat bitufi la yadurru Waliullah Simbah Ki Haji Dimyati Nasir Kedawung Comal Pemalang niku wasiat sok nek aku mati saka ngomah tekan kuburan diiringi terbang diserakali terus satu-satunya ulama di Pulau Jawa ginamung Mbah Ki Haji Dimyati Nasir Kedawung Comal Pemalang Waliullah niku sedane saka dalem niku tekan kuburan diterbangi hadroh panjenengan pun wasiat wong tiyang niku nek arek sedo lah arek ketemu Allah nek wis dadi kekasih Allah kan arek ketemu niku seneng ben tambah seneng diterbangi ngoten mudeng mboten mbah niku
Lho iki nek ora ngaji ora ngerti. Niki Mbah Kiai Haji Dimyati Nasir pundi Kedawung Comal Pemalang. Sejarah niki. Niki. Selawat niku werni-werni. Ada selawat ciptaan Nabi. Iku. Nabi ngendika sing sapa wonge gelem maca selawatku iki malam Jumat ora ketang mung sepisan sok sak mangsa-mangsa seda kapundhut aku melu mapakno nang kuburan nggo tanganku dhewe. Nabi ngendika. Penapal dereng kula sampun. Monggo menawi badhe dipun rekam niku. Dilalah selawate niku iso diwaca nganggo lagu. Mau lagu Jawa. Sakniki wong Cilacap kan rada kulon cedhak karo Jawa Barat, pakai lagu Sunda. Selawat nggo lagu Sunda sejenis juragan empang. Mudeng mboten niku. Tapi bukan juragan empang. Lagu Sunda. Allahumma sholli ala Muhammadin. Monggo an-nabiyil ummil habibil alim al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Monggo sareng Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil alim al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sunan Geseng murid Sunan Kalijogo bangun masjid ing Loano Purworejo tekan saiki bangunane isih ana pingin pirsa monggo tindak ning Purworejo. Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbah Rafingi loning simbah Imam Puro Mbah Zarkasi eyang kiri Sumantoko Sawunggale Pangeran Jayakusuma awu-awu langit eyang Demang Tipo Menggolo. Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril azimil jahi wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Beduki sing paling gedhe sak donya
kang asale saka desa Pandhawa tinggalane Raden Cakranegara bupati kaping siji ing Purworejo. Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril adimil jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Masjid Lowano, masjid santren ing Bagelen, masjid Cangkrep Lor iku kabeh masjid kuno tinggalane para pemimpin agama dadi sejarah ing Purworejo. Allahumma sholli ala Muhammadin an-nabiyil ummil habibil ali al-qadril adimil jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mila kula njenengan gesang tata lahir nyambut gawe leres, tata batin ndonga nyambut damel kedah. Wong Allah ngendika harik yadaka ungzil alaika rizqa. Allah ngendika obahno tanganmu do nyambut gawe kowe tak duni rezeki dawuhe Gusti Allah. Ning ora mung nyambut gawe tok ya ndonga. Allah ngendika man lam yatmuni aqdhubu alaihi. Sing ora tau ndonga tak seneni. Cara kene dumei nggih mboten niku. Supaya Allah tidak marah, jangan berhenti berdoa. Leres? Ngoten niku. Menawi saged donga semanten kathahipun jenengan apal. Menawi saged. Ning mboten mungkin, nggih mboten. Wong kula jenengan tiyang awam. Kok donga semenake ora apal? Allah paring solusi, ada jalan keluar. Allah ngendika, "Man saghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu qabla ayyas alani." Rawahu Dailami. Allah ngendika, sing sapa wonge ketungkul zikir nyang ingsun nganti ora kober ndonga apa-apa, tak kei apa-apa sadurunge ndonga apa-apa. Kurang apa ayo? Mudeng mboten? Cara ngriki apa-apa apa apa-apa? Rika apa rika? Teka apa teka? Teka apa gutul? Teng HP kula ana WA masuk, gutul ngendi rika. Tek bales akibahe tebluk ngono. Mudeng mboten Pak? Akibahe tebluk. Kan nek cara Siremeng Pemalang nika tebluk nggih mboten niku kula cok ngaji tekan Siremeng nika Pemalang. Saiki wetenge Randu Dungkal bareng. Mboten niku. Ngertos tebluk mboten niku. Mboten niku. Nggih mboten. Tata lahir nyambut gawe, tata batin ndonga. Kok ndonga ra iso, wis ora tau ndonga ora apa-apa asal gelem zikir sing akeh. Nggih mboten. Supaya ajeg zikir nganggo guru zikir jenengane tarekah. Derek Gus Imdad mriki tarekohe Satoriyah. Saking
Romo Kiai Mustole saking Mbah Badawi, Mbah Badawi saking Mbah Hasbullah ngemplak Sidomulyo Purworejo mriko. Mudeng mboten niku. Tarekoe Satoriyah padha karo Diponegoro. Diponegoro ya Satoriyah. Tarekoh ki penting. Tarekoh ikut menghantarkan kemerdekaan. Ketika Bung Karno membacakan teks proklamasi di Pegangsaan Timur Jakarta, tampillah putra tarekat dari Kampung Batu Hampar, Payakumbuh, Sumatera Barat. Sang ayah bernama Ustadz Haji Jamil, punya putra bernama Muhammad Hatta, yang akhirnya tampil sebagai wakil presiden pertama. Pak Hatta ki putra tarekoh. Sayangi sejarah Pak Hatta putra tarekoh. Ratau diterangno nang sekolahan, sing diterangno mung bapak koperasi ngono ki tok. Lho nggih mboten niku. Ketika Gestapo PKI meletus membunuh para jenderal yang sudah tarekoh selamat, almarhum Jenderal Abdul Haris Nasution, Kepala Staf Angkatan Bersenjata, masih menjadi jenderal aktif, sudah masuk tarekoh. Beat tarekoh Qadiriyah datang Dr. K. Haji Musta'in Romli Peterongan Jombang. Jenderal wae gelem tarekoh kok kopral letnan rada tarekoh kepiye. Nuwun sewu. Mudeng mboten Pak niku. Sejarah niki. Kula njenengan tiyang NU sing diderek Mbah Hasyim. Mbah Hasyim Asy'ari niku tarekoh. Kula gadah bukune nerangke Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku mondok teng Mekah, menjadi katibnya Mbah Mahfud Termas Pacitan. Mbah Mahfud menika teng dalem Termas namung dugi yuswa gangsal 11 tahun lajeng dateng Mekah. Mula pengasuh pondok Termas niku mboten Mbah Mahfud, Mbah Dimyati adikipun. Mbah Mahfud wonten Mekah. Mbah Hasyim Asy'ari dados sekretarisnya Mbah Mahfud. Nalika teng Mekah Mbah Hasyim Asy'ari talqin bi'at tarekoh Qadiriyah Naksabandiyah dateng Mbah Kiai Haji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan Diponegoro Termas Pacitan Jawa Timur. Jadi Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU ki tarekoh. Lho, yen wis ngerti pendiri NU tarekoh kok isi ana pengurus NU sing durung tarekoh jajal niku lho. Lho nek wis ngerti pendiri NU tarekoh, kok iji ana pengurus NU sing durung tarekoh, kuwi berarti pengurus NU sing durung tarekoh. Mudeng mboten Pak niku. Mbah Hasyim Asy'ari gadah wayah nate dados presiden nggih tarekoh. Sinten? Gus Dur. Gus Dur gadah guru syariat, gadah guru tarekoh. Guru syariat Gus Dur pertama Romo Kiai Haji Fatah Hasyim Tambak Beras Jombang. Mor sepayipun Romo Kiai Haji Muhammad Ahmad Sahal Mahfud Kajen Pati. Guru syariatipun Gus Dur kaping kalih Romo Kiai Haji Khudhori Ihsan Tegalrejo Magelang. Gus Dur yen mondok teng Tegalrejo. Dene guru tarekohe Gus Dur tahun 83 menjelang terpilihnya sebagai Ketua Umum PBNU talqin bi'at tarekoh Qadiriyah Naksabandiyah datang Simbah Kiai Haji Son Haji Jimbon Giwang Retno Serumeng Kebumen Pasar Tengok Ngidul Trikarso Ngalor. Ayo kurang apa lentarake kula ya. Mudeng mboten lho. Dadi Gus Dur ki ya tarekoh. Mula penggemar Gus Dur yen wis nggo kaos ana gambare Gus Dur njuk mlebu tarekoh sempurna le nderek niku lho. Mudeng mboten Pak niki. Pendiri NU tarekoh sinten? Mbah Hasyim Asy'ari. Tebu Ireng Jombang. Iki. Mugi-mugi kula matur ngeten iki ingkang dereng tarekoh inggal sumenderek tarekoh Allahumma. Ingkang terakhir menika sampun dalu sanget nuwun sewu kula kepingin nuwun sewu kula ngombe riyin nggih amun dipun presani kula lingsem anggap saja tidak ada yang melihat.
Nuwun sewu, kula kepingin ing rawuh sedaya menika pikantuk ganjaran. Ngungkuli ibadah 60 tahun. Awan poso bengi salat sunat. Kanjeng Nabi ngendika, idkhalus surur ala qalbil mukmin khairun min ibadati sittina sanatan qiyamiha wa siyamiha. Nabi ngendika, gawe lega atine wong mukmin siji kuwi ganjarane ngungkuli ibadah 60 tahun, awan poso bengi salat sunat. Nuwun sewu, kula dipun timbali Gus Imdad wonten sugihan mriki, kula saged sowan mriki Gus Imdad lan keluarga sedaya lega banget atine, nggih mboten? Kapan Gus Imdad keluarga sugihan kok lega atine, kula entuk ganjaran ngungkuli ibadah 60 tahun, awan poso bengi salat sunat. Mergo kula iso nggih lega wong liya. Lho, nuwun sewu, menawi ingkang pikantuk ganjaran semanten kathah kok namung kula mboten lega. Kula nggih lega sanget menawi jenengan sedaya pikantuk ganjaran kados kula. Kersa mboten? Menawi kersa upami do gawe lega kula dalu niki kersa mboten? Tanpa biaya. Niki kangge lagu terakhir niki kula suwun, kula lega banget kapan jenengan kabeh niku mangke lagu terakhir sedaya kalih olahraga. Cukup lenggah ning astane karo ngene-ngene kabeh. Ngontrol kolesterol, nggih mboten niku. Syukur sing gadah HP duripno lampune, nggih mboten. Lan kula dongaaken penyuwunan jenengan dipun tampi dening Allah. Tiang menawi kepengin penyuwune ditampi dening Allah, syaratnya kudu kangen karo Kanjeng Nabi. Yen ora kangen karo Kanjeng Nabi, ra bakal penyuwune disembadani Gusti Allah. Tiang ingkang kangen dateng Kanjeng Nabi menika Pak, wonten tanda-tandanipun mencintai amal-amal yang dicintai oleh Nabi. Nabi seneng sholat bengi, sing kangen seneng sholat bengi. Nabi seneng poso Rejeb, sing kangen seneng poso Rejeb. Nabi seneng ngopeni bocah yatim, sing kangen seneng ngopeni bocah yatim. Ana wong kon ngopeni bocah yatim kok sing diopeni mung mbokne ayo. Mudeng. Nabi seneng sholat duha, sing kangen ya seneng sholat duha. Bondo, arto, rezeki, gaji, sertifikasi, tunjangan jabatan, honor penyuluh, honor PKH. Nek ora dipagri sholat duha, ra nglumpuk-nglumpuk bandane. Mula yen ana wong wis nyambut gawe ketekuk-tekuk bondo kok ora nglumpuk-nglumpuk, rasakan sambat karo tangga, ketara ora tau sholat duha. Mudeng mboten? Tiang sing kangen dateng Kanjeng Nabi niku bahasa Arabe asyikun Nabi. Asyik itu artinya kangen. Ono ngaku kangen karo Nabi kok ora tau salat duha, ra ngandel nek kangen. Ra ngandel iki nek cara sugihan jenengane belgedes. Ngertos belgedes mboten? Tiang sing kangen dateng Kanjeng Nabi bahasa Arabe asyikun Nabi. Nabi bergelar Al-Mustafa, maka orang yang rindu kepada Nabi bergelar asyikul Mustafa. Maka grup hadroh suka memanggil-manggil orang yang rindu kepada Nabi, manggilnya pakai lagu. Ya asyikul Mustafa, hai orang yang rindu kepada Nabi, absir, bergembiralah, binailil muna, keinginan Anda dikabulkan Allah dengan syarat rindu kepada Nabi. Dipanggil pakai lagu. Saya pernah dengar dan bisa menirukan. Ya asyikul Mustafa. Makin karo ngene-ngene kabeh. Hadroh siap? Nggih. Ngontrol kolesterol. Syukur sing duwe HP duripno lampune. Siap? Ya asyikul Mustafa, absyir binairil muna. Ya asyikul
as-safa wa taba wabdul hanam qadraqa sus-safa wa taba wabdul hanam ya asikal Mustafa absyir binailil munam asikal Mustafa absyir binailil munam qadraqa sus-safa as-safa as-safa wa taba wabdul hanam qadraqa sus-safa wa taba wabdul hanam nurul jamali bada min wati samsil huda nurul jamali bada min wati samsil huda min wati samsil huda nurul jamali bada min wati samsil huda nurul jamali bada min wati samsil huda man fadluhu ammana man fadluhu ammana ammana man fadluhu ammana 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 wa taba wabdul hana qadraqa sus-safa wa taba wabdul hana ya asikal Mustafa absyir binailil munam ya asikal Mustafa absyir binailil munam qadraqa sus-safa as-safa as-safa wa taba wabdul hanam qadraqa sus-safa wa taba wabdul hanam tahalladhi bil liqa qad fazal martaqa tahalladhi bil liqa qad fazal martaqa qad fazal martaqa tahalladhi bil liqa qad fazal martaqa tahalladhi bil liqa qad fassala
Ning nyuwun ngapunten ngeten-ngeten iki penting damel ngontrol kolesterol. Nuwun sewu Rama Kyai mbok menawi namung mekaten atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi ngrawuh sedaya paring ana jembar rezekinipun, gampil urusanipun, sinembadan penyuwunipun. Dipun paringi sehat saras badanipun, ical ruwet rentengipun, soleh solehah putra ayahipun. Monggo kita dongani langkung rumiyin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi terkarim ba'alimi sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana khotoyana kullaha wa dzunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masyaykhina wa dzunuba kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha hadzal ma'had al-ihya ulumaddin sukian ma'muran bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal fuyudat wa kahtatil jamaah wat talamid wal arzak wal istiqomah was sihhah wal afiyah wa ala alihi washabbihi wa barik wasallim. Allahumma ya Allah ya muyassir wa la tu'assir ya mujammilu tujammil ya muyassir wa la tu'assir rabbi tammim bil khair yassir lana kulla asir fa inna taysira kulli asir alika yasir ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir hajatuna ilaika katsirah wa anta alimun biha wa basir ikdi hawaijana hawaijat dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.